Dalam rangka nopo? Dalam rangka pengen ngaji bareng, Gus. Nyanyi terus kula nggih sumpek pengen ngaji bareng lho kula niki. Ya Allah. Tepuk tangan buat Mbak Happy. Luar biasa. Mosok yo mek dalam rangka ngaji ngono. Terus nyapa kok milih Rene iki nyapa? Dirase asmara hancur selawat meluncur. Oke. Okay.